Sopo? Jenenge sapa? Eldra. Eldra. Madhepe rono gak sang ngingetne dodone banci le. Kok iso? Kelas pinten? 8. Kelas 8. Oke men sekolah pas 8. Sampun sunat. Pun. Alhamdulillah yo name aja ditekem le cucuke yo duwe kok le wis. Podo. Ora. Gone cucuke dikalar kok pitik manudul. Kok wis to gak usah. Kene ro jarine sing sitoke. Berikutnya ayo gini. Karen. Namanya saya. Jenenge sapa? Nak mah. Baba. Apa? Ya? Yes. Wis pokoke. Kene ha. Jajan kok. Piye? Hah? Oh, kan. Rene ya jane yo iso ngomong lho. Oh lah iya lho kok meneng wae.